Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati habibina wa syafiina wa muhammadina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila hadrati ruhi abina sayyidina Adama wa ummina sayyidatina Hawa wa ila tis'ah wa ila hadrati sultanil awliya asy'ari abdil qadir jilani radhiyallahu anhu thumma ila hadrati mu'allif hadal kitab al-imam Syihabuddin Abil Abbas bin Aqil al-Misri as-Syafi'i wa syarihah kitab Muhammad al-Qur'an wa usulihi wa masyayikhihi thumma ila rabi'a ikhwanina wa akhwatina wa masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa li jami'il muallimin wa muallimat wa muta'allimin wa muta'allimat aina ma kanu alladzina sabaquna bil iman thumma ila hadrati man fataha ayatal walladzina yu'inunahu hala kaunihim ala al-iman wal islam lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala imamil anbiya wa ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala al-muallifu was-sarihu rahimahumullah wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa karamatihima wa fadilatihima fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Fal ma'ul mutlaqu ma yusamma fil urfi ma'an bila qaidin lazimin. Fal ma'ul mutlaqu mongko utawi banyu mutlak. Ma iku banyu. Yusama kang den arani apa ma? Fil urfi ing dalem akehe manusa.
diarani ma'an ing banyu bila qaidin kang kelawan tanpa qaid lazimin kang tetep apa qaid. Yang dimaksud dengan ma'ul mutlak adalah menurut kebanyakan masyarakat, kebanyakan manusia adalah air yang tidak berqaid, yang qaid itu bersifat melekat. Air yang terbebas dari qaid yang melekat. Sekalipun berqaid, tapi qaidnya bersifat sementara. Air yang berqaid tapi qaidnya tidak melekat, tidak permanen, hanya bersifat sementara, masih dalam kategori ma'ul mutlak, yaitu air yang suci, dirinya suci keberadaannya dan bisa mensucikan lain. Wa ing quyida lan senajan diqayyidi apa mak fi ba'dil ahyani ing dalem sebagiane pira-pira mangsa. Jadi air mutlak adalah air yang oleh kebanyakan masyarakat dinamakan air yang tidak mempunyai qaid yang melekat, atau ya berqaid tetapi hanya bersifat sementara pada suatu saat. Pada saat yang lain qaid itu hilang. Contoh kama'il bahri kaya banyu segara, qaid bahr, qaid laut niki bersifat sementara. Dikatakan ma'ul bahr manakala masih di laut. Ketika sudah diambil dan ditaruh di gelas, sudah bernama air gelas. Dari qaid laut berubah menjadi air gelas. Dari gelas dituangkan di contak menjadi air contak. Qaid gelas hilang berubah menjadi qaid contak. Nah, qaid yang hanya fi ba'dil ahyan, hanya sebagian waktu saja, tidak permanen, air itu masih dalam kategori bernama air mutlak yang suci dan mensucikan lain. Wa ma'in nahri lan banyu kali. Qaid kali niki nggih fi ba'dil ahyan. Mung suatu saat boten mawon. Pada saat yang lain, ketika air sungai itu dipindah ditaruh di ember menjadi banyu ember. Qaid sungai hilang berganti qaid ember. Dari ember dituangkan di contak menjadi air contak. Qaid ember hilang dan menjadi qaid air ember. Lah, qaid sing ngeten iki mboten ngaruh napa-napa. Artinya air tersebut masih kategori air mutlak. Jadi falayah ruju mongko ora metu apa mak. Yang berqaid sementara tadi air laut, air sungai, air sumur tidak keluar anil itlaqi saking uliye din arane banyu mutlak. Anil itlaqi saking den ucapake banyu mutlak. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono qaid. Sekalipun berqaid ning qaid bersifat sementara. Qaid yang bersifat sementara tadi tidak mengeluarkan, tidak mampu mengeluarkan air itu dari nama air mutlak. Nama mutlaknya masih bertengger. Wa huwa tawi ma'ul mutlak iku at-tahuru suci tur nucekake. Dimana selengkap.
wa tapi ma'ul mutlak iku at-tahuru suci tur nucekake, dipakai untuk berwudu menghilangkan kadas kecil bisa, dipakai untuk mandi menghilangkan kadas besar bisa, dipakai untuk izalatun najasah ghuslun najasah juga bisa. Wa amma wiruhu lan anapun utawi liyane ma'ul mutlak, adapun selain air mutlak iku fala buddha mongko ora kena ora apa mintak yidihi saking ngoyidi wairul mutlak. Adapun selain air mutlak harus dikoyidi, yang mana koyid itu koyid yang bersifat permanen. Contohnya bi ayu kolak lan yen to den ucapake apa ma'u sabune banyu sabun. Koyid sabun niku koyid ingkang melekat. Sampan deleh teng ember ya disenakno banyu sabun. Sampan tuwakan teng kene contang ya tetep dijengakno ma'u sabun. Dari contang dipindah ke tempat yang lain, koyid sabun tetep mengikuti terus. Wama iwardin lan banyu mawar, koyid mawar sekalipun baunya sudah tidak harum lagi, koyid mawar niku koyid yang melekat, sehingga air mawar tidak bisa dikatakan air mutlak. Dia hanya suci begitu saja, tidak bisa mensucikan lainnya. Ala ayyi sifatin kana min aslil khilqati, ing atase endi-endine sifat kana tinemu apa ayyu sifatin min aslil khilqati kang saking asal wujude. Jadi air mutlak adalah air yang terlepas dari koyid, atau ya berkoyid tapi koyid yang bersifat sementara, boten permanen, boten melekat. Bagaimanapun sifatnya air itu, asinkah, maniskah, putihkah, hitamkah, kalau memang asal wujudnya seperti itu, hukumnya suci dan mensucikan. Seperti air laut, sekalipun sangat asin, air laut kategori air mutlak, bisa digunakan untuk mensucikan lainnya. Asal wujudnya tawar, asal wujudnya asin, asal wujudnya putih, atau bahkan asal wujudnya hitam, karena memang asli wujudnya seperti itu, asli keberadaannya seperti itu, disebut ma'ul mutlak. Kakaunihi kaya anane mak oneku khulwan manis, au milkan utawa asin, au abyado utawa putih, au aswada utawa ireng. Ada orang membuat sumurdu, hasil akhir sumbernya airnya hitam. Kalau memang aslul khilqahnya seperti itu, asal wujudnya wilayah ono ki banyune ireng ngono iku, niku tetap disebut ma'ul mutlak yang bisa berfungsi untuk mensucikan lainnya. Nah, irengnya karena terkontaminasi dengan benda lain, mestinya tidak hitam, menjadi hitam dikarenakan tercampur dengan zat perwarna, itu beda lagi kan. Wa amma intoroa, gimana ini selengkap, lan anapun lamun anyar teko lahu maring ma'ul mutlak
apa saeun siwiji-wiji min dzalika kang saking mengkono-mengkono kuluan milkan abyadu aswad. Kalau rasa manis, rasa asin, warna putih, warna hitam itu sesuatu yang datang barusan saja, aslinya ora asin, ketika dicampur dengan garam menjadi asin seperti sayur, aslinya tidak putih karena diberi zat perwarna yang berwarna putih menjadi putih. Nek ngeten niki air yang berubah karena terkontaminasi, karena tercampur dengan sesuatu benda yang lain, maka air tersebut hanya tohirun, hanya suci, boten saged mutahhirun li ghairi. Gambarane bi anta ghayyara kan yen to berubah pemaul mutlaq bisain kelawan sesuatu minat tohiroti kang saking pira-pira benda kang suci. Wonten toya sak conta kecemplungan teh 1 bungkus sehingga warnanya berubah menjadi coklat. Nek ngoten niki fala yuqalu mongko ora bisa den ucapake lahu kedue maul mutlaq apa sing ora iso diucapake tahurun aran nucekake marang liyane. Karena nama mutlaknya sudah tergeser dengan nama baru, yakuwi banyu teh. Nama maul mutlaknya tergeser oleh nama baru yaitu ma'usayyi, banyu teh. Ngoten. Nek owae minim ya. Artinya minum itu setiap orang yang melihat masih mengatakan air mutlak. Tidak mengatakan air teh, tidak mengatakan air sumbo, tidak mengatakan air mawar, wis angger banyu ngoten mawon. Kalau perubahannya itu minim sehingga nama mutlaknya masih bertengger, tidak tergusur, tidak terdepak dengan nama baru, toya niku suci tur nucekake. Wa yukrahu lan den makruhake, wa yukrahu ini sama yukrahu ya? Kira wa yukrahu lan den makruhake apa rafku kadas, menghilangkan kadas kecil atau kadas besar adalah dimakruhkan. Tindakan menghilangkan kadas kecil atau kadas besar bil musammasi kelawan banyu kang den panasake srengenge. Ayilah ditegese banyu sakhona kang manasake. Sakhona yusakhinu taskhina. Sakhonat kang manasake hu ing aladi asyamsu apa sinare srengenge. Makruh hukumnya menghilangkan kadas, baik itu kadas kecil atau kadas besar. Kalau kadas kecil dengan wudhu, kalau kadas besar dengan mandi, dengan menggunakan air panas lantaran sinar matahari. Dengan catatan fil biladi ing dalem negara al harrati kang panas, di negara yang beriklim tropis. Ya, ini Fathul Qorib
syaratnya ono papat. Air yang panas lantaran sinar matahari makruh digunakan itu segi penggunaannya setunggal untuk badan. Dua, kebetulan air itu berada di daerah yang beriklim tropis. Tiga, air itu berada pada wadah yang tahan dipalu. Dipalu boten berantakan, boten pecah. Mudahnya wadahnya itu terbuat dari bahan yang bisa berkarat, entah itu besi, entah itu aluminium, entah itu kuningan. Nek sangka atom, sangka kaca, sangka tanah liat, pada wadahnya dikepruk pecah. Kalau wadahnya terbuat dari tanah liat, terbuat dari bahan atom, terbuat dari kaca yang notabene tidak bisa berkarat, niku mboten menapa-napa, mboten makruh. Fala yukrahu, mongko ora den makruhake apa al-musammasu gunakake banyu kang den panasake srengenge kanggo ngilangake hadas fil baridati ing dalem negara kang dingin. Untuk negara yang dingin menggunakan air yang panas akibat sinar matahari tidak makruh. Karena ketika dingin di daerah yang beriklim dingin, sekalipun berada pada wadah yang terbuat dari besi atau aluminium atau bahan tambang yang bisa berkarat, niku zuhumah yang melekat pada wadah itu tidak akan mengapung ke permukaan wadah tersebut, sehingga aman tidak menyentuh kulit. Sebab zuhumah ya, karat itu ketika berada di wadah yang terbuat dari besi, kemudian terkena sinar matahari, zuma itu akan lepas dan mengapung di permukaan air. Ketika zuma itu menempel pada kulit, yurisul baroso, bisa menimbulkan penyakit baros, penyakit belang sing angel tambahan. Islam agama yang membawa maslahah, agama yang membawa rahmat bagi pemeluknya, ya di dunia, ya di akhirat. Ojo ngasih akibat wudhu muka menjadi rusak. Nonton. Wal muqtadilati lan negara kang sedak, sedengan, panas nggih mboten, dwingin nggih mboten. Contohnya Kamisra kaya negara Mesir. Siji toya panas wau kebetulan di negara yang beriklim tropis. Untuk negara yang dingin yang sedang tidak makruh menggunakan air untuk menghilangkan hadas, air yang panas lantaran sinar matahari. Syarat yang kedua, fil awani ing dalem pira-pira wadah al muntabiati kang tahan dipalu. Dipalu niku mboten pecah. Gambarane awanil muntabiah, wadah-wadah yang terbuat yang tahan dipalu. Di antakuna klan yen to ana apa al awan ana iku diniyatan. Bangsa tambang besi, tambang tembaga, tambang aluminium. Mudahnya wadah-wadah yang terbuat dari bahan yang bisa berkarat. Wawa tawi makdiniyah, wawa tawi al awanil muntabi'ah, wadah-wadah yang tahan dipalu. Maiku wadah yutroku kang dipalu apa ma bil matoriki kelawan pira-pira palu. Awanil muntabi'ah,
wadah-wadah yang tadi adalah wadah-wadah yang proses membuatnya ditutupi nganggo palu ya, nganggo langkipan supaya banyu ora projol dilangkit atau ditutupi sithik-sithik. Wadah yang menjadi sasarane palu. Desok dhisik dibenakno di palu. Nah nek banyu sing panas akibat sinar matahari itu berada di condang yang terbuat dari atom, dari plastik, berada di wadah yang dari kaca, berada pada wadah yang terbuat dari tanah liat, fala yukrahu illa dhahaba, kejaba wadah-wadah kang terbuat saking emas bil awanil muntabiati wa wa mayatuku bil matoriki. Illa dhahaba mustasna bi'ila niku nek dumawah sak sampunipun kalam tangucap wajib dipun waos naso. Illa dhahaba kejaba wadah kang terbuat saking emas wal fiddota lan wadah kang terbuat saking sloka utawa perak. Karena apa? bendane nggih socane emas niki tahan to bersih to steril dari zumah dari karat. Dak iso tayangan. Dari segi zumahnya dia bersih. Ning dari segi menggunakan wadah yang terbuat dari emas haram bagi setiap orang Islam laki-laki maupun perempuan. Sekaya apapun orang Islam itu. Wa tawi illa dhahab wal fiddah iku istisnaun, pengecualian minal awani saking pira-pira wadah al muntabiati kang tahan di palu. Wadah sing saka emas yo proses gawene yo dipaloni ya. Lah niki dikecualikan. Nah, tengene Fathul Qorib, mengapa li sofai jawharima krana bersih bendane dhahab fiddah aimina zuhma. Karena emas dan perak itu steril dari karat, dari zumah. Fala yukrahu mongko ora den makruhake apa musammasu nggunakake banyu kang panas lantaran sinar matahari fihima kang tetep ing dalem karone adzhab wal fiddah. Disane mboten haram banyu sing njero wadah ember emas contang emas mau dijipuk didoleh untuk padasan atau deleh teng kendi, deleh teng cerek. Ngoten. Kama layu kruhu kaya yen to ora den makruhake apa al musammas kama layu kruhu kaya yen to ora dimakruhake apa al musammas fil khuzafi kang tetep ing dalem wadah kang terbuat saking kreweng, saking tanah liat, saking lemah. Kreweng niku lemah sing wis dibakar, sing wis diobong. Nek wadahe niku tengene paso sing sangka lemah, gentong sing sangka lemah, sekalipun panas akibat sinar matahari boten makruh digunakno kraten kreweng menika steril saking karat. Wando bitul musammasi antu athira fihi sukunatu.
Lah, pelanggerane banyu sing panas akibat sinar matahari yang makruh digunakan kuwi pelanggerane kepiye, batasane kepiye? Nah niki diperjelas. Wando bitul musamasi utawi pelanggerane banyu kang den panasake srengenge sehingga makruh digunakan apabila berada di wadah yang tahan dipanu. Selain mas perak dan selain kreweng iku antu asiro yen to nglabeti yen to ngaruh yen to nglabeti fi ing dalem al musammas apa sing ngaruh apa sing nglabeti asuhunatu panase. Kalau memang tingkat panasnya niku saged ngaruhi, saged nimbulake dampak. Gambarane panas sing iso nimbulake dampak, dan dampak yang ditemukan dampak negatif. Bihaisu tafsulu kelawan sekarine terpisah minal ina'i saking wadah karena kuatnya panas lantaran sinar matahari tadi. Apa sing terlepas apa sing pisah ajzaun pira-pira bagian summiyatun kang bangsa racun. Nek teng kitab saneh zuma. Jadi pelanggerane banyu panas lantaran sinar matahari yang makruh digunakan itu panasnya bisa memisahkan bagian-bagian yang beracun terlepas dari wadah tersebut. Dia terlepas dari wadahnya dengan kekuatan sinar matahari tadi dan ajzaun sumiyah tadi mengapung di permukaan air. Tu asiru bisa nglabeti apa ajzaun sumiyatun bisa ngaruh, bisa menimbulkan dampak negatif fil badani ing dalam awak. Lah niki sing ngertos nggih dokter kulit. Jadi juz ajzaun sumiyatun yang terlepas dari wadah akibat sinar matahari yang bisa menimbulkan dampak negatif pada badan. Itu ya banyak orang yang punya disiplin ilmu tentang itu. Panasnya harus sampai sekian derajat kedah pinten, sehingga ketika panasnya sekian derajat ajzaun sumiyatun yang terlepas ketika menempel pada badan bisa berdampak negatif, bisa ngaruh. Nek sekedar terlepas, ning tingkat panasnya tidak sampai sekian derajat umpama, sehingga ketika terkena kulit tidak apa-apa, nggih mboten makruh. Nah itu terpulang kepada orang yang ahli tentang kualitas air yang panas akibat sinar matahari. La mujarradun tiqonihi ora mligine pindhahe al musammas min halatin saking suwiji keadaan li ukhra maring keadaan kang meneh. Nek mau sekedar dari dingin berubah menjadi panas, nek sekedar panas yang panasnya tidak bisa memisahkan ajzaun sumiyatun dari wadah itu, tidak apa-apa. Nek ora ana sing pertip-pertip mengapung di permukaan air, berarti wong sekedar panas. Nek ngoten boten saged nimbulake dampak negatif pada badan. Wala yukrahu lan ora den makruhake
apa istimaluhu nggunakake al-musammas makruhe wau ketika digunakan pada badan, mbok kanggo wudhu, mbok kanggo adus. Kalau penggunaannya itu di selain badan, mbok kanggo umbah-umbah, mbok kanggo siram-siram kembang, mbok kanggo asa-asa, mboten napa-napa. Wala yukrahu lan ora den makruhake apa isti'maluhu gunakake al-musammas. Tidak makruh hukumnya menggunakan air yang panas lantaran sinar matahari istimale fi ardil ing dalam bumi kanggo ngocori tanduran, kanggo ngepel, tidak apa-apa. Au aniyatin uta ing dalem pira-pira wadah kanggo asa-asa. Au saubin uta ing dalem pakaian kanggo umbah-umbah. Au itami auto amin uta ing dalem makanan jamidin kang atos. Bisane lunak, bisane empuk dijori banyu sing panas lantaran sinar matahari. Kalau digunakan seperti itu boten makruh. Sing makruh niku nek digawe wudu utawa digawe adus. Pun wa tazuru lan dadi ilang apa karohatus timalil musammas. Wa tazuru lan dadi ilang apa karohatus timalil musammas. Hukum makruhnya menggunakan air yang panas lantaran sinar matahari menjadi hilang, artinya tidak makruh. Bitabridi kelawan ngademake, mendinginkan. Asalnya panas, terus dideleh wadah sing rada amba karo dilari-liri sehingga menjadi dingin. Namanya tabrid, mendingkan air panas. Nek ngoten gunakake banyu panas lantaran sinar matahari setelah didinginkan niki boten makruh. Walau barida lan lamun dadi adem apa al-musammas menjadi dingin binafsihi karena awak dhewe ne al-musammas. Ora dilebokno ning kulkas utawa ora disok ning wadah sing ngombe terus dilari-liri mboten, wis angger dijarno sehingga menjadi dingin dengan sendirinya. Zalat jawab lau zalat mongko ilang apa al-karohatu hukum makruhe al-musammas alladhi barida binafsi aidon kelawan maneh. Wa idza taghayyara lan tetekalane dadi owah alma apa banyu mutlak taghayyuron kelawan owah kathiron kang akeh dengan owah yang sangat, sehingga dengan perubahan yang sangat ini nama kemutlakannya menjadi tergesek. Baik perubahannya itu khisiyan bersifat indrawi, bisa dilihat, bisa dirasa, bisa dicium, atau sekedar perkiraan. Contohnya ngeten ya, wonten banyu sak contang, dimboi banyu mawar sak ember, sing banyu maware wis odak wangi, dadi persis rupane, rasane, ambune persis maul mutlak. Lah niku secara perkiraan banyu nduk contang dimboi banyu mawar sak ember iki dadi owah. Carane piye? Nek memperkirakan seandainya air satu ember tadi berupa air yang berwarna banyu sumbo sak ember,
dicemplungno diwarna banyu sendok contang. Banyu sendok contang itu dadi abang kabeh nek sumbane abang. Nek sumbane kuning dadi kuning kabeh. Secara kasat mata tidak berubah, nek secara perkiraan berubah. Wong banyu sak contang cilik kok diimbuhi banyu mawar sak ember gede, wis jelas berubah. Seandainya air mawar satu ember besar tadi berupa air yang berwarna atau berbau. Diimbuhi banyu minyak sak ember wangi kabeh. Angger wong ngambung ngarani nek minyak, berarti nama mutlaknya tergeser. Iku namine tawayuron kasih. Khisiyan iku bangsa ketinggalan, bangsa indrawi, karena ana apa taghayyuru owahe. Gambarane khisiyan ya di ansuhida. Kelawan yen to bisa ditingali, bisa dilihat apa taghayyuru ahadi awsafihi owahe salah sijine pira-pira sifate man. Banyu kan duwe 3 kriteria. Rasa, warna, bau. Gambaran berubah yang banyak, berubah yang terlalu. Salah satu dari sifatnya yang berubah itu bisa dilihat, bisa diindrawi. Nisbat rasa bisa dirasakno, nisbat warna bisa dilihat, nisbat bau bisa dicium. Mintok min nyatane rasane, aulaunin utawa warnane, aurikin utawa gandane utawa baune. Niki sing owah sing khisiat. Owah sing bersifat indrawi, bisa dirasakan, nisbat rasa, bisa dicium, nisbat bau, bisa dilihat, nisbat warna. Au takdiriyah atau bangsa perkiraan. Secara kasat mata udah ono perubahan sama sekali. Ning secara perkiraan, wong banyu sak contang cilik kejoran banyu mawar sak ember gede. Wah jelas kok, banyu mawar sak ember gede kok banyu teh dadi kuning kabeh. Niku namine owah sing dalam perkiraan saja, tidak bisa diindrawi. Gambarannya adalah owah takdiri bi ansakata kelawan yento tumibo filma ing dalam banyu apa mas sesuatu yuwafiku kang nyocoki apa ma cocok identik akhada sifatihi ing salah sijine pira-pira sifate mak banyu sak ember, banyu sak contang cilik diimbuhi banyu mustamal sak ember gede. Banyu wis tinggi wudu ditadai ya. Anake darane dijoro ning contang sing banyu mutlak. Nah, iya wah takdiri. Wah secara perkiraan. Carane ngira-ngirakno upama banyu sak ember kuwi banyu teh disokno ning gone banyu mutlak sing nduk contang-contange cilik. Nah, banyu sak contang coklat kabeh. Upamane banyu sak ember mau banyu gula legi kabeh. Utawa minyak wangi kabeh. Niku cara memperkirakannya seperti itu. Fayu kodaru mangko den kira-kiraake apa mah perkara sing cocok karo banyu, munggo rasane, munggo warnane, munggo ambune kan kaya banyu mustakmal. Sesuatu yang cocok sifatnya dengan air diperkirakan mukhalifan ing perkara kang nulayani wasaton kang sedengan. Dadi sak ember rupa banyu teh nek semura com-coman kan. Banyu teh ngono wae. Nek com-coman sih sak ember cilik wae iso nyoklatno banyu sak contang gede. Perkara sing berbeda ning perbedaane sedengan, mboten terlalu.
bi ayu qaddaro lan yen to den kira-kiraake apa mislus sakiti padane perkara kang tumiba mau dikira-kirakno min rumanin saking buah delima. Terus wayu ndharu. Dadi umpamane banyu sak ember mulut ya. Mau rupa banyu peresan buah delima. Disokno nduk nggone banyu mutlak sing nduk contang cilik mau. Terus wayu ndharu ora ditingali apa ruman. Banyu sak ember saka peresan delima mulo ya. Ketika dituangkan ndukne banyu mutlak sing nduk contang mau. Hal juga sih apa toh bisa ngowahake apa ruman peresan delima mau. Bisa ngowahno atok maing rasane awalam laut utawa ora. Bareng dijilat kecut kaya delima. Berarti ya owah. Senajan secara kasat mata ya jek bening. Nek ancene rasane owah, rasane kaya rasa air delima, ya jelas banyu mau, banyu sing nduk contang mau mung tahirun ngoten mawon, mboten tahurun. Mung sekedar suci ngoten mawon, mboten nucake. Fa'ilam yuwajir mongko ora bisa ngowahake apa ruman kudira mongko den kira-kiraake apa mislus padane sakit sepadane perkara sing tiba nduk banyunan mau ya dikira-kirakno minal asiri saking peresan anggur banyu saember kuwi diperkirakno nek banyu saember mau berupa air peresan anggur. Ketika banyu nduk contang cilik disoki banyu peresan anggur saember gede. Kuwi wernane robah ta ora? Robah Pak, nek robah berarti banyu mau mung tahirun tok. Sifat tahuriyae terdepak. Wahyu kono lan den ucapake apa ucapan hal juga iku apa to bisa ngowahake apa al asir peresan anggur moca iso ngowahno alonang ing wernane ta ora fa'ilam juga iki mongko lamun ora bisa ngowahake apa al asir kudira mongko den kira-kiraake apa misluhu sepadane sakit sepadane barang sing tiba nduk banyu mutlak mau dek ngira-ngirakno minal lagani saking menyang arak banyu sak contang dicemplungi menyang arak sak ember nek nyatane ambune mambu kemenyan fa'in hoya mongko lamun ngowahake apa lagani merubahkan arika ing gandane banyu mutlak ya ndoro mongko mbayani apa lagan ateges banyu mau mung suci mboten saged nucekake dhateng sanes wa istaratu lan dene syaratake apa ya kunayen to ana patahayuru owahe ana iku kathiron akeh. Lah gambaran akeh sepundi bihaisu yuslabu mati macul ya gambaran owah sing akeh sehingga sifat tahuriyahnya sifat lek bisa nucekno liyane terdepak bihaisu yuslabu kelawan sekarine
didedel anggu lepas saking maul mutlak apa ismul ma'i nama banyu mutlak. Gambaran owah sing akeh sehingga banyu mau sifat tahuriyae, sifat leke bisa ngucapno liyane ilang. Owahe mau ngantos ngicalaken nama air mutlak. Angger wong ngerti banyu teh, angger wong ngerti ngarani banyu sumba, angger wong ngambu ngarani banyu mawar. Nisbat banyu mawar sing wangi ambune. Lah nek owahe ngantos ngoten, nama kemutlakannya terdedel, maka banyu wau statusnya namung thahirun, boten dumugi mutahhirun. Owah bimukhaliti syai'in bimukhaliti syai'in uliya wakeh mau bimukhaliti syai'in kholata yukhalitu mukhalatotan bimukhalatati syai'in fa'ala yufailu mufa'alatan kholata yukhalitu mukhalatatan bimukhalatati syai'in kan uli mencampuri sesuci-suci tahirin kang suci apa syai'. Owah sing akeh, owah sing nganti menghilangkan nama mutlaknya air kuwi tercampur dengan benda suci yang lain, mbok campur karo sumba, mbok campur karo gula saenggo rasane legi, angger wong ngarani wedak ya nama mutlake ilang dadi jeneng wedak. Iku nek owahe menika kandha. Lah fa ilam yakun mongko lamun ora ana apa tahayyur owahe ora niku katiron akeh. Kalau robahnya air itu minim mboten kata gambarane bi ansaqata lan yen to tumiba filma ing dalem banyu mutlak apa saeun swiji-wiji mingkoli li sabunin kang saking sidike banyu sabun. Ana banyu saember kecipratan banyu sabun wong mbah-mbah sandinge mung kecipratan ngoten mawon kan. Lah nek owahe menika boten kathah mung kadar sekedar kecipratan ngoten mawon saengga nama mutlake boten terjebak, boten kededen, boten tercabut. Nama mutlak masih bertengger niku boten napa-napa. Tunggalipun itu sak wong mundu sing biyu durung rata kan berarti diratakno. Basuhan sing lagi ngratokno kuwi lagi dijegakno basuhan perdu. Niku kudu setiti nek wudune teng ngene kula. Nek nyedhuk kok duduk ngarepe. Dadi nek biyu nyeduk nduk ngisore pes, wene terus dong ngucur ning gone banyu sing nduk njero kedua epek-epek niki. Wis jelas kucuran banyu dari muka iki kok rupa sumbaya abang sing tangane iki. Lah, bisane terselamatkan dari robah yang sangat. Ambilan yang kedua rada nduk ngarepe, terus biyu. Dadi aman saka ketotosan banyu sing wis dienggo ngilangno kadase rai. Nama wong bengen ngajari wudu santrine, kamu nek jauhan yang kedua agak di depannya. Jangan di bawah muka, engko ketotosan kok, pancuran kok. Ngoten niku setitine wong bengen. Bab nek sampai terkena kucuran air basuhan muka, jelas air yang ada di kedua telapak tangan ini berubah. Seandainya kucuran air dari muka itu diperkirakan berupa sesuatu yang berwarna atau sesuatu yang berasa, sesuatu yang berbau. Nek owahe menika kedhi kados wonten toya mutlak kecipratan banyu sabun kena ana contang kanggo persiapan
Undutan apa mriki mbah-mbah kecipratan sabun gedhe ngaten mawon mboten napa-napa. Wa yustaratu. Aulam yakun utawa ora ana apa atawayuru owahe. Ora ana iku bimukhalitin kelawan benda kang nyampuri. Banyu sing owah-owahe akeh, akeh kuwi owah sing ngasi mencabut nama mutlaknya. Kuwi owahe karena tercampur dengan benda suci yang lain. Nenek owahe mboten campur, sekedar bersanding kan. Niku mboten napa-napa. Kados toya bersanding kalih minyak tanah. Sekalipun berbau minyak tanah dengan bau yang sangat, menika mboten napa-napa. Banyu wau tetep thahirun mutahhirun dan air tersebut masih kategori ma'ul mutlaq. Karena berubahnya air kalau sekedar bersanding mboten campur niku mboten ngantos mencabut sifat thahiriyahnya banyu sing owah sebab bersanding wau. Terus mboten ngantos mencabut nama air mutlak. Nama air mutlak tetap bertengger. Wa tawi mukhalif perkara sing nyampuri iku alati perkara layung kinu kang ora kongang apa fasluhu terpisahe alati terpisah anil mai saking banyu. Pengertian campur kuwi sesuatu sing ora mungkin terpisah saka banyu. Kados campure banyu karo endhut. Campure banyu karo zat pewarna. Campure banyu karo warna teh. Niki sesuatu rupa teh, rupa zat pewarna tadi sesuatu yang tidak bisa terpisah dari air. Biangkana gambarane wah sing boten campur ya. Biangkana klanjen to ana apa tagoyur ana iku bimujawirin kelawan perkara kang nyandingi. Mung bersanding ngoten mawon boten campur. Kaduhnen kaya dene minyak, wau din lan kayu garu. Banyu sak contang dhek kayu garu 3 potong, ambune wangi. Nek kayu garu iki dijipuk wangine ilang. Iku namine owah ning sekedar bersanding mboten tercampur. Nek owahe mujawir sekalipun sangat mboten ngaruh napa-napa. Wallahu taala a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya wa lil mu'minin amin. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.